Mun sapa ki sing panen brambang? Ki ngon Siska sing panen brambang. Peang njaluk nek arak ge bumbu ti. Nyong ora njaluk, nyong tak tuku wae. Gaya arak wae ra gelem malah milih tuku. Ya ora meni gaya, ning mesake peyang to nak wae nyong njuk kelong nak arak didol. Kuwi sis sitike nengake wae ramang nei brambange. Nek wong sugih ki kono angku wae to, wong arak wae malah arak tuku. Uwi sus ramang ngompor-ngompori sing elek. Nyong nek meng tuku brambang ya aja sanggup. Iya nyong percaya nek piyangke sanggup tuku brambang. Ha piyangke kondi kok nggo tudung karo rengkotke. Nyong tes seko alas, ki yen tes ame Lombok nyong jan kayak kepengin jangan cekit-cekit. Peang ke priye to ti? Saka alas koyo jenggo gamis kuwe wae. Wong tok ame Lombok sedil itu kok semang dadak salin. Pancen peang kuwe sing wegah salin anane nggo gamis kuwe. Apa ra gatel po? Ora ono kata gatel. Nyake ado nyambel pura tak wei Lomboke. Ya jelas arak nyambel. Ndi nyong gelem nek nei lomboke. Nyong ya gelem ti nek nei lomboke. Nyanyake njiko dhewek nak arak do nyambel. Ya tak jikuk dhewek lomboke kesus jikuk sik akeh mantep wae. Yo tak jiko. Ti ternuwun ya sing nei lombok nyong karo Susi. Ya padha-padha muga-muga Lomboke manfaat ya. Loh, ha kok Lomboke keruk kabeh nek ra njaluk ning rampok.